Lah iki ora dandan ngono kok iso lek muni wis dandan aku kan. Oh.
Mandap, Kang, mandap. Mandap. Kile pinget deh. Aku abang lari, doang kecincet deh tenang. Ada insyaallah hari. Sampun, wong ge menyeleksi kok iki mungkin. Nanten, nanten. Yeah.
kan. Jang, bawain jok rapat yang rungu aku. Iye. Omong. Iki elek nggo ngebleng kaya jalan ngene kowe. Iki sing apik dhuwure iki. E. Kuwi sing ngebleng. Tak kira lek jeleng antep ngono tak kira kowe menggali. Banyu iki. Lek nang pasuran mesti pali dhisik. Sebab e gak paham kok. Ini pun enak lah, saya kalau mau rasa wak. Di mana ni dah? Tak aku sembari ni kontribusi tak jadi.